karma muda-muda nesang Prabu Kresna mumpungan maneman uti sarana ning praja nggonmu gladen kaya ngopo nek ora ana ramamu Sutresna kok malah kaya wegah. Kula menika sayah sanget dipuraosipun. Sayah wis gladen ping pira kowe iki mau? Sampun wiwit pawe njing. Mangsaku kok ngapusi lho karo aku. Aja tak apusi lho aku. Ibu Varianti mboten priksa kok apa wiwit kula mau njing kula sampun gladen kok. Sukendro. Kaya ngene iki nek kowe ngapusi ibu ki ra apa-apa. Ning kon nek antek matur karo ramamu Sutresna. Kang Sutresna. Iso ditukani lho kowe. Kabeh ibu ya ditukani. Ampun pun aturaken Rama. Aku ora kudu ngaturke ning ramamu ya preso. Nek kowe iki tenanan ora nek kok mongso didhawuhi gladen. Depi mungsuh iki aja tak setelekke lho. Esunipun kula menika kirang remen dados prajurit lho Ibu. Kok dadi meleset karo gegadane wong tuwa kowe? Kok dadi ora seneng dadi prajurit? Ing ngaten menika nek malah kados. Nah, penyanyi to. Ibu ora ngepangke. Kowe matur kaya ngono kuwi. Kegadangane ibumu ya aku ramamu Kang Sutresna kuwi dadi manggala yuda sesuk ibu sepuh ramamu sepuh kowe sing gumanti manggala yuda tanjunganom sapa meneh nek aku kuwi manggala yuda Sukendra ngaten nggih Bu lho la iya nalika aku durung dadi senopati ning tanjunganom Manggala Yudha Tanjunganom ki Manggala Yudha Sudira ya eyangmu iki ya ramaku. Lah sesa sapa meneh nek ra sing enom kaya kowe. Mulane kowe saiki digadang-gadang dening eyangmu dening aku lan ramamu. Ji, Sendika. Sendika ki sing tenanan ora kaya wong kok kaya lemes ra. Ngaten ya Bu. Ya ngono kuwi, heeh. Ayo. Astani. But. Nah. Iya. Lho, kok yo apa nek ngono kuwi? Ngantem ngandap. Ya ora ana ngantem ngandap. Nek ngandap ya ditendang. Lho, lha terus piye to, Bu? Nek ngantem ki ya ngono kuwi mau. Nah, wis sing sigra, bener. Iki karo dadi nek wong perang antarane ati karo raga ki padha rasamu dadi aja ming ngene tok ora nganggo rasa padha wae kok ora ngadepi mungsuh. Mboten wonten mungsahipun lak raosipun sing jeneng wong gladen. Wong latihan kuwi ki ya senajan ora ana mungsuhe kaya-kaya sing ning arepmu ki mungsuhmu, aku tak anggap mungsuhmu. Nggih, Ibu. Nah, atas mungsuh kula nggih. Ya, Ayo. Ais. Ya di ngene tok tampek kepiye le mule ndakne kuwi kok. Lho ngene-ngene lha aku ya mah meng mak katut wae. Ya. Hah. Tak unter kowe tak enake harape nek nek tak unter ngene kowe nek ngadepi musar kepiye kowe ora. Kula ngaten. Ya ora ana kok njero musar kok njero ngono ki njero apa. Oh kula sikut ngaten ya Bu Jin. Nah. Nah. Iki terus musuh ora mesti klekaran, gansaran. Nah, ya terus dasara terus kula edan. Lah ya tak edak apa kok sak karmu sing jeneng mungsuh ngadepi mungsuh, mungsuh ben mati ben kalahke kepiye caramu. Ora ming terus wah kaya kepenak banget aja. Ning sak dangunipun menika ora ingkang paring warah dhateng kula namung ibu. Monggo Kang Mas. Monggo. Monggo lho menika Kang Putra Sukendra menika. Gladen nggih kala mongso nuwun sewu.
Sak kadang-kadang yang betul wonten ingkang sepuh niku kados dene sak seketanipun piyambak. Sapa putramu? Sukendro. Lha lanjut to kok tegar kesupan menapa kados? Tak sawang saka keduan pantes lamun dheweke kuwi dadi putrane Manggolayuda Waryanti. Kalian Manggolayuda Sutresno. Nggih ta? Nah aku mono wong mung Manggolayuda sing nomor loro. Timbok menawa ora bakal mikulae tumrap putrane Kyajeng Waryanti Sukendro. Kok menika ngaten lho panjenengan menika sedaya menika kang. Sukendro menika ingkang kedah dipun tulak tak panjenengan. Kaya ngapa to? Ramaku Manggolayuda Sutresno aku sesuk nek gumanti dadi Manggolayuda. Lha rak kesinipun kedah ngaten supados nuwun sewu. Ya mbak ipun meraih penjenengan mendikom nikok supados gombong marah ipun supados greget ipun menikok wonten mula bener sing kok aturake nomor satu kuwi bener saiki kok welep kok gula wentah kok ajari kok gladi karben ing pemburine dadi bocah sing piguna dadi anak anung anindito lanjut kakang mas kegadang kula lantun jalan yang katen kok menopo malih nake menari Rama Manggolayuda Sudira menika sampun preso menawi wayahipun enjak putra panjenengan janak kula menika saestu sampun trampil mulaken dedamel oleh raga enjak sampun mboten napa enjak mboten mutawatosi lan lagu broto menika ingkang kedah dipun welek nuwun sewu panjenengan menika jeneng ngoten to bener kandhamu. Ning upama aku kuwi ora dadi garwamu mbok menawa aku ya ora bakal dadi kaya saiki Dian. Enjeh sampun ngaten to Kang. Lah mumuruki marang Sukendra wis cukup apa durung? Lah menika wae tak sampun gandeng panjenengane sampun rawuh. Lah enjeh kedahipun gentosan sak menika Kang Mas Sutresno kados pundi menika wae? Lah pripun? Iya wong aku ora duwe kabisan apa-apa. Panjenengan menika lho kok ya ngendika Mas? Sing sekti mitayani kuwi rak Manggolayuda Waryanti to. Kalau kok kontap ing sakti wonten tengening Tanjung Anom ki Manggolayuda Waryanti. Yen aku ngono wong jejere wong lanang katut. Punten dalem sewu Ibu. Sinaosa kula menika sampun dangu anggenipun mireng asmanipun Rama Manggolayuda Sutresno niku namung nembe bekal menika kula saged abenajeng kalian Kanjeng Rama. Mulane saiki senajan ing papan kene sliramu ya tak parengake ngaturke sungkem. Iki moro aku tak preso nggonmu ngaturke bekti marang wong tuwa Nger Sukendra. Apa gitu? Bagus tenang, pancen bocah jendoro kok. Ngatur-atur cah jelantir. Sungkem pangabekti Rama Manggolayuda Sutresno. Yo, tak tompo. Bukan kok, gue bakal ngilani dadane Manggolayuda Sutresno kok. Kowe mitak ketinggalku. Kok anggap aku ora ngerti. Nom-noman jeneng Sukendra. Kok gladi kok glowen tah jebul. Mekasan mung dadi anak-anak timun, cilik kok leliteng kok gedheke. Bareng kene bakal mangsa kowe, Waryanti. Kang Mas Sutresno. Panjenengan sampun menika mekaten, Kang Mas. Pun sewu, Kang Mas. Panjenengan menika menggahi ingkang gebrang nanging menapa kalian keputra piyambak. Papan kene sing ana kuwi Waryanti karo Sukendra. Mongko jejere wong lanang sing wis akhir duwasa. Apa aku ora? Apa aku kleru yen nganti aku wis rasa sumelah? Nanging menika putra panjenengan menika wae kula gladen dadi putra Kang Mas. Ayo Rama, adep ana. Katimbang kowe ngilani dadane Manggolayuda Sutresno. Tangkep jojokan taran ora bakal endang. Kang Mas Sutresno. Kula menika sampun wiwit timur dipun kula wentah dening Ibu Waryanti sinaosa kula menika dite putra piyambak. Inggih kenging menapa panjenengan mestinipun bombong penggalihipun Sukendra sak menika sampun dewasa. Bombong.
Bombo. Aku duwe anak sing suwe-suwe bakal ngelamak. Nganti karo wong tuwa aku Bombo. Cak-cakmu ngono kuwi, Sukendro. Telo ayu neng rupamu mong kanggo nutupi marang tumindakmu sing jejember. Kerucut seko kegadanganku kowe tak gadang bisu nurunake anak-anakku sing bisuwe bisa bakal nerusake sejarah. Sepul kowe ngilani dadaku Maria. Aku ora bakal ngame-ame anak-anak timun sing tak gadang bisa dadi pambulu yo. Mariyanti. Ngerti ana lelakon kaya ngene. Aku biyen sutik, aku biyen temoh. Kok labeni, aku moh dadi bojomu. Mas. Mboten nginten babar bisa pilih panjenengan menika penggalipun. Mas. Undang-undang halaman kesampun. Rasa kepian pawada wanita sing kapan dengan iblis. Kang Mas Sutresno, panjenengan garwa ingkang kula tresnani Kang Mas. Pengin menapa panjenengan tumugi semanten anggenipun kita karang kula. Kang Mas. Kang Mas Sutresno. Kowe wis madonake aku. Wes ngeremeh ki aku. Ora gelem minggat saka papan iki. Aku tak lunasi nyawa. Kang Mas Sutresno. Waryanti. Waryanti, aja mlayu. Ayem menawi tansah kasanding dening Rama Pangeran Sepuh Dono Wilopo ngaturi sugeng lenggahipun pangestunipun anggen manggulo yuda sedhiro kawontenan sedaya sami karaharjan miwah para prajurit ing Tanjungan Nom ugi sami tentrem boten wonten alangan setunggal iki. Kulo pitados rening sinaosa sampun lalu yuswa Rama Pangeran Sepuh Dono Wilopo ugi setunggaling senopati wonten ing praja Tanjungan. Pramila sampun ngantos kendhat kula aturi tansah jampang lampah kulo anggen kulo ngemban dawuh timbalan dalem Sang Prabu Lisan Puro ing Tanjungan. Manggala yuda sedhiro penggalih dalem sampun ngantos tipis. Perkawis menika sampun dados tanggal jawab kula. Wiwit panjenengan kawini sudo jejering manggala yuda ing Tanjungan Nom, kula tansah jampangi sak lampah panjenengan. Kanthi menika
menawi wonten bot repoting penggalih sampun ngantos tido-tido kula aturi medharaken sak gaduk-gaduk ing manah kula mangke kula ing badhe nderek ngudari reruting penggalih dalem sang Manggulayuda Sudiro dari dipun prayogaken lenggahipun Locono dawuh katimbang tumataning prajurit Tanjunganom kang saiki padha mapan wonten ing beteng Nagapura. Kepiye aku mundut marang palapuran? Kepareng matur lepat nyuwun agunging paraksam. Locono kepi? Sedaya prajurit ingkang mapan wonten ing beteng sami siaga ing hati. Sedaya mboten wonten ingkang ngjiwani. Ya. Aku nedha nrimo. Lan kang bisa gunung gladi lan momong para prajurit. Rening kewajibane prajurit kejaba jaga marang tentreming negara. Uga bisa paring pangayoman marang kawulamu, Loco. Sutrisi. Injiku lorong. Kowe pancen tak paring ngadi ngadep. Mergono perkara kang bakal tak rembuk ana gendeng cenengi karo keluarga ning beteng Nagapura iki. Iki Rama Dana Wilok. Manggulayuda Sudiro. Manah kula remen. Sak sampunipun kula priksa anak kula Sutrisno sak menika sampun ketingal rujuk. Ketingal rukun anggenipun bebrayan kalian Waryanti. Beda nalika dinten-dinten ingkang sampun kepengker. Rinten dalu tansah sami regejegan antawisipun anak kula Sutrisno kalian Waryanti. Manggulayuda Sudiro. Iki yektine kuwi dadi kegadanganku. Lan aku dhewe uga melu seneng. Sakwise Manggulayuda Sutrisno bisa atut kawan Waryanti. Awit atute Manggulayuda Sutrisno lan Waryanti kuwi bakal mimbui kekuatan ing kraton Tanjunganom. Dadi jangka jangkaning Sang Prabu Lisanpura mesti bakal kasembadan. Nggone bakal numpulake para bupati-bupati Brangwetan lan Brangkulon. Awit yang ngelingi kasekten lan kaluwihane Waryanti bisa kanggo betengi projeng Tanjunganom. Iji pamrih kula mila mekaten. Mila kados pundi kemawon Rama Dana Wilopo tansah kula suwun. Jampang nyanak kula Sutrisno lan Waryanti sinaso sampun bebrayan. Namun kalau mangsanipun tasih kados dini lari alit setunggalan-setunggalipun. Ayo panjen watake Sutrisno kuwi ya kaku lan angel dilukake. Ning iwa semono yen karo Sutrisni dheweke bakal manut. Iki. Kalau mangsane aku ngerti dhewe saben Sutrisno ketemu karo Sutrisni mesti bisa rukun lan gatuk omongan ora tau jongkrak. Dadi yen ana mrinani Sutrisno pasrahno wae karo Sutrisni. Kang ten dalem sewu ya. Kepiye kene? Sak menika Kang Mas Sutrisno rak sampun kagungan garwa. Menapa injih tasih sakit rembagan menawi kalian kula ngaten lho. Ayo sing jenenge watak kuwi ora bakal bisa duwai. Dadi sing bisa nyrateni lan ngeluk penggaling Sutrisno kuwi ya mung keng slira. Senajan saiki Sutrisno wis kagungan garwa. Mbok menawa yen ketemu karo sira bakal lilih penggalihe. Sutris. Inci kula Rama. Senajan kowe kuwi tiba nom. Nanging kang bisa momong marang kadangmu Sutrisno. Garwane kadangmu Waryanti Tarkini Tosyani tansah katon rukun katon anggone nyengkuyung marang kekasku gontu ngemban dawuh dalem Sang Prabu Lisanpura
Mula yen ana perkara kang kowe bisa melu cawe-cawe. Ndak keparengake. Punten dalem sewu. Menawi perkawis sanesipun mbok pilih kula menika saged nderek cawe. Nanging perkawis menika sak menika Kang Mas Sutresno sampun kagungan garwa. Perkawis kecegan kalian garwa ora kula menika mboten wani to. Ya nek perkara kuwi perkara wadi sing ana gendeng jenenge karo nggone bebrayan ya pancen kowe ora perlu melu cawe-cawe. Ning nek iki perkara nggon kerukunane keluarga pamrih supaya tentrem nggone bebrayan kadang musuh Trisno kowe ndak parengake. Mergo sliramu besok uga bakal palakrama. Saiki kowe sinau aja nganti bab sing dadekake rengkaning bebrayan kang ditindakake dening kadangmu tuwa Sutresno kuwi besok tok lakoni. Perkawis ngaten menika lho Rama, ingkang damel manah kula menika wedi menawi benjang badhe bebrayan. Wato sing manah kula menawi tansah regejegan ingkang boten wonten tulungipun ngaten menika lho Rama. Sontenen Rama. Lha njenengan ngaten menika Rama. Lha njenengan ngaten piye? Rumiyin lho njenengan ngendikanipun Rama menika ugi saben dinten namung regejegan. Menika namung perkawisipun Rama. Asring nilaraken ibu. Wis sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Ayo wong mangertosi perkawis ngaten iki. Ramamu kuwi rak jejering senopati. Injil. Jejering prajurit. Injil. Senopati kuwi kudu bisa nengenake kebutuhaning umum, ngiwakake marang kebutuhan pribadi. Jadi kala mangsa ninggalake ibumu. Injil. Kuwi lagi netepi kewajiban. Kewajiban sanesipun ngaten ten? Iya. Tegese upama kok nganti mampir-mampir ana ing pesanggrahan-pesanggrahan kuwi ra kewajibaning prajurit. Menawi nindakaken sak mestinipun prajurit, tentu kemawon ra ibu menika langkung mangertosi to, Nggih? Ning bapakmu ki jujur. Jujur perkawis menapa lho? Rama menika ngalembono menapa malah paring katerangan perkawis kula kalian anak kula Sutresno. Wong aku ki ngewangi keng slira kok. Nek ya jujur tenan to, ora tau ngene-ngene ngiwot meneng. Menika dalem sewu lho njih ya. Kepiye-kepiye? Menika rak mboten saking panjenengan dalem to njih ingkang mrayogekaken Rama menika kedah tumindak kekados ngaten menika. Mboten to njih? Tresni. Injih kula Rama. Malah sembrono. Perkara kaya ngono kuwi Rama Pangeran Dana Wilaba ku ora tau paring dawuh aku supaya mampir-mampir ku ora tau. Ning kuwi pancen kersane Rama dhewe. Tegese aku ngliti kahanane prajurit. Ning aku tanggung jawab minangka manggala yuda ana ing Tanjung Anom, kewajibanku ngliti kahanane prajurit. Kala mangsa bakal diajak aku ning peperangan, aku kudu siaga rak ngono. Injih punten dalem saya. Nek ibu melestari kae kae klebu wanita sing sabar kaya ngono kae. Nah, tirunen. Upama sesuk garwamu kala mangsa ninggalake kowe, ora perlu kowe sujana, ora perlu duwe penemu sing terwerna. Oh, lha mboten Rama. Menawi kula mboten saged dipun tilar ngaten kemawon. Kula mboten kados ibu sing kula diapusi namung mendel kemawon. Menawi kula mboten kok Rama, kula ugi keng nggadhahi kekadet. Sinaosa priya menika badhe ngayomi gesang kula ing mangke. Ning kedahipun dak kula mangertosi badhe tindak pundi, badhe nindakaken kewajiban menapa mboten. Ijin ta? Wacana kok mesam-mesem kok. Umpang aku enten dadi. Piye? Semune kok nyemoni aku? Mboten. Sutresno. Ijin kula Rama. Kang jeneng Bangun Bali Sumah. Kala mangsa nganggo beda penemu, kala mangsa nganggo sulaya rembug, kuwi lumrah. Sujana siji lan sijine kuwi lumrah. Awit
kuwi nuduhake menawa padha dene tresnane. Ning nek sujana kuwi kebangeten, ayo ra payuga. Nuwun sewu, Rama. Sujana ingkang kebangeten menika rak wonten jalaranipun. Boten namung patem. Iki ngrembug perkara kadang musuh tresna kuwi. Dadi luar Rama. Kula menika mangertos, Rama. Kula menika ugi kepengin sanget menawi ing benjang wonten priya ingkang ngayomi dhateng kula menika tiyang ingkang jujur, Rama. Nuwun sewu, boten kados Rama. Iki nang ngersane eyangmu lho. Eyang ugi mangertosi sedaya kok, Nji, Eyang. Ya iki secara langsung. Das mundi mah. Ayo tegese anak putramu kuwi Sutresni kuwi ngelingke geng sliro. Aja nganti tumindak sing ora bener. Yen panjenengan tepi kewajiban ya kewajibane apa di tengenke. Nah, kae njenengan resto ya. Iya. Sampun ngewak-ewak akeh ngaten to, Jeng. Nah. Andi kula mangertos. Kenapa Waryanti sowan kanthi tawan-tawan tangis? Kenapa Waryanti? Wonten dalem sewu, Eyang. Wonten keparengipun kula badhe matur wonten ngersanipun Rama Anggala Yudha Sudira. Ya, ya, ya. Matura sing cetha sing sareh, ora usah kusu-kusu, ya. Niku badhe matur. Waryanti. Kula Rama. Kenapa sliramu sowan Rama kanthi tawan-tawan tangis. Punten dalem sewu, Rama. Sawan kula badhe ngaturaken lelampahan kula kaliyan Kang Mas Sutresna, Rama. Ha iya ra wis atut runtut taruntungan to. Padha. Namung kedal menika Kang Mas Sutresna klentu tampi. Kleru tampa kepiye? Kula menika nembe ngajari gladhen wayah panjenengan nggih Sukendra tumadakan Kang Mas Sutresna rawuh remen malah kula kinten Kang Mas Sutresna menika badhe gladhi ing putra namung kasantenipun Kang Mas Sutresna cupriya kalian kula cupriya sing kepiye kula dipun cupriyani. Dipun wastani kula tumindak sedeng kalian Sukendra anak kula Rama. Sujana no piye? Injih ya. Lah apa ora mbok paringi pangerten si Sutresna? Kula sampun matur werni-werni namung Kang Mas Sutresna cukeng penggalihipun. Mboten kersa dhahar atur kula. Malah kumbayah injih Sukendra dipun akari tetamu pada dipun pecai biar mbak ipun ngajar kulo caos pemot mawerni-werni kulo kritipun ancang kulo pada dipun kato takken dosan ipun kaya ngono patrap tumindake Sutresna marangku kekatan injih Rama Rama pengira dos punti Rama nembe kemawon bingah manah kulo mangertosi bebrayanipun anak kula Sutresna kalian Waryanti saged atut runtut teko sak menika wonten kedadosan ingkang kados mekaten tasih wangkut wayah panjenengan Sutresna ya mbok menawa kuwi rasa gedhe katresnaning Sutresna kawan Waryanti pandeg Waryanti panimu kowe ngeyok ana ing sak isor panguasane Rama Manggala Yudha Sudira Kang Mas Sutresna nemu Kang Mas menika wonten kersanipun Rama Manggala Yudha Sudira wonten sangat cilik kaliyan tono wingi apa Kang Mas
neng pasitan aku penggali di peper dirangkaknya pusakannya itu praktek surah kaya menunggu inje kang mas buatan prayogi menawi penjenengan meniko ngasto pusoko ligan wonten ngajenganipun kanjeng romo buatan perkawe anu buatan prayogi kang mas ojo sek matur ngono kuwi kowe ora bakal tak sendikan ning bareng kowe sing kandha cahe atiku luluh atiku mlumpruk Sutrisno lho kowe seling aku sop manggole Yudha Sudiro aku laguling kraton Tanjung Anom Isih kelingan. Yen aku manggolo yudo ana ing Tanjung Anom. Nggih, kowe putraku. Apa wis jamak lumrahe? Putra sowan ning ngersane wong tuwa ngagar ligan kaya mengkono. Anggen kula dumuking papan menika. Mboten idhep badhe sowan tiyang sepuh. Nanging kula badhe mejahi Waryanti tetimbangan kula ing tetela ngilani dodho kula. Putresno. Apa lupute Waryanti? Nganti kowe tegelar merjaya. Waryanti sampun nanding-nandingaken kula kalian nem-neman nama Sukendra. Mongko, menawi dipun traju. Upamiya pidekso njih pidekso Sukendra. Upamiya enem njih enem Sukendra. Pantes. Menawi piyambakipun lajeng mangru tinggal. Badhe sembrono, badhe kurang ajar kalian nem-neman nama Sukendra. Putresno. Romo tahu nom kaya seliramu. Romo tahu Sujono marang ibumu Lestari. Nanging ora kanthi cara mengkono iku. Perkara bisa dirembuk orang gugu sakarepe dhewe. Apa nek kowe nganti merjaya Waryanti rampung perkara. Perkawisipun mboten baris saketipun rembak. Sakderengipun Waryanti kula tukokke layang. Ya, Sutrisno. Kowe ora kena dindakake, kowe tetep ngajab patine Waryanti. Nggih, kula dodho, kula dadake. Kula ngajab pecahipun Waryanti. Ya. Yen kowe ngajab patine Waryanti, adepmu manggon itu. Tupeh kula anem. Napa dikira kula rawan? Bari kula tepi, bari kula dadak. Arep kula mecah, kula pecah saking. Iya, iya. Tanganipun tiyang sepuh kula ingkang pantes kula beto. Aku ramai du marang panen. Ning iki sawah niki manggala yudha. Angka siji Tanjung Anom. Kowe manggala yudha angka loro. Lho nek padha-padha manggala yudha Tanjung Anom padha gentak sirah. Padha pagon kira. Kula mboten nulak. Kula mboten nulak. Sutrisno. Arpa Rama kuwi sepuh. Ning tangane Rama kumplah ora pecah sirahmu. Tak sembah Sutrisno. Ger Sudiro. Dipeper romantiamu. Sawangan kae putramu ora bakal rampung perkara iki. Kula direbut kuwi dhisik. Dirampungke kanthi becik. Ora nganggo padudon kaya ngono kuwi. Ngewak-ngewake banget. Duwe kuwi bagus. Kowe digandrungi dening wanita. Ning cak-cakanmu. Cak-cakanmu sakarepe dhewe. Kowe ngewak-ewake dupehku dadi manggala yudha. Sapa-sapa kudu kalah, kudu manut marangku. Sutris. Ping pira? Kowe ngrumangsana. Saben-saben kowe nemu bebaya. Sapa kang weneh pitulungan? Waryanti. Kaya mengkono ora tok anggep, ora tok gape menungso apa wis Sutrisno. Manggle itu Sutiro. Kula iki yen kowe paring duka marang putramu Sutrisno. Kuwi jane kudu mulih kowe dhisik. Tak upamake woh-wohan sing tiba ora adoh karo wite. Lawang sirahmu ya getas gampang nesu. Upama Sutrisno kuwi njur duwe watak
gampang su keberanan ati getapan kuwi ora ana ilang mergo kuwi putramu mulai saingine wae Sutrisno wis kowe kudu bisa noleh kelakon sing nang nguri kowe bisa gandeng karo Waryanti kuwi ndelok pangorbanane Waryanti bedhaing Argapura kuwi tanpa Waryanti ora bisa kelakon kuwi bedhaing Argapura Waryanti direwangi ngorbanke bapakne wong tuan tumekaning pati sedulure sak kembaran uga tumekaning pati mergo labuh-labuh boboting tresna marang kesira mula saking eling nggih wis to lakon sing ala kuwi dibuang wae mbok menawa ngerti sapa Sukendra Sukendra kuwi brandal ing Gunung Kipas mergo dheweke arep begal ibumu Waryanti saengga Sukendra diteluke dikalahke karo Waryanti ning mergo becike Waryanti Sukendra ora dipateni njur dipek anak angkat dadi kae dudu katresnane Waryanti nek kae anak angkat ngaten menika Rama saben-saben kula dukani anak kula Sutrisno panjenengan tansah prinani Sutrisno rumadipun ugung lajeng tumindak sakajengipun piyambak ayo padha-padha wayah padha-padha mayaka ing tanjungan kok sampun manggala yuda angka setunggal menika kula kula badhe dawuh dhumateng anak kula Rama kula aturi nyekseni Sutris Rama dawuh gelem kowe ngapura marang lukute Waryanti yen pancen kuwi tok anggap luput. Ing ngapura nggih. Ing ngapura. Gelem ngapura apa ora? Boten. Ora gelem. Lupute Waryanti wis dikempit, diindit, wani madonake wong lanang sing kudune diajeni dikormati. Tetelo wis mopok blethok ana ing lain. Sutris. Sepisan meneh Rama dawuh, gelem kowe paring pangapura marang Waryanti. Gelem apa? Boten. Ora gelem. Lojoko. Sutrisno seret lebok ing pakunjaran. Kaping-kaping Sutrisno. Kadangmu Sutrisno gawe perkara kang ora gawe jenjeming Rama lan keluarga Nagaku. Wis karep ben kanggo pengajaran Sutrisno saiki mapan ning Pakunjara. Varian. Atimu saiki ditentremke. Perkara kadangmu utawa perkara garwamu Sutrisno wis kalben sawetara mapan ning pakunjaran supaya bisa ngeningake marang rasane metani marang pakartine bener apa luput kang ditindakake Rama manggala ida sedhiri pitu ingkang badhe kula rembak peperangan antawisipun Tanjunganom lan Haldokoroto ingkang dumugi sak menika dereng rampung sawetawis mila kula siget namung nyatanipun Dipati Gandapati ing Haldokoroto dereng saged kula tungkulaken ora mila kula nyunigipun sinten sinten manggala yuda ingkang kedah kula ajengaken mapakaken para prajurit ing Haldokoroto. Yen kesira mundhut wawasan babagan senopati kang bakal diajukake ning Haldokoroto.
upama Sutrisno ora ning Pakunjaran. Sampun, sampun nggaliaken Sutrisno. Sampun ngendikaken perkawis Sutrisno. Ya, ya. Ya. Yen Kang Sira maju dhewe tegese mungsuh karo Hardjoko Rata yen menang Rakuntan kalah Singsi. Oke, senopati-senopati sing durung diajokke ana ing papan pabaratan. Lajeng kaya dene Candrana Tosidana kuwi uga senopati kang pengpengan duweni kaluyan. Upama diajokake ana ing Hardjoko Rata, mbok menawa bakal bisa merantasi kami. Iki. Namung ngaten. Rening manggul yudo sak menika wonten kali kula kalian anak kula Baryanti. Kula badhe nyuwun pamanggihipun Baryanti. Kewajiban perkawis nelokaken praja ing Hardjoko Rata Baryanti. Nuwun njenengan paring dawuh Rama. Sirepen tentremna penggalihmu ora perlu menggaliake garwamu Sutrisno. Saiki rumo dawuh Hardjoko Rata rampung ana. Gulungan gendero Hardjoko Rata supaya manungkul ning praja Tanjungan. Sendika kula mangestakaken dawuh Rama. Namung kula gadah panyuwun. Apa panyuwun? Panyuwun kula. Kula nyuwun dipun nampingi dening Candrana kaliyan Tosidana. Candrana Tosidana. Mekaten iki. Ya. Sutrisni, tak jauh ini barai prajurit Sutrisni, Candrana Tosidana, kongkono supaya suwane mirsa. Mengko bakal tak jauh supaya Candrana lan Tosidana dadi prajurit pengamping. Nanging kepiye wayah percaya marang sliramu Baryanti? Jalaran kula tansah kemenang. Wonten Hardjoko Rata menika ingkang dados senopati nggih. Mesti cakar. Cinaosa nalika semanten sampun tilar saking pabaratan. Jalaran piyambakipun sawun cawon kaliyan. Nanging kula mungkasaken bilih mangkes piyambakipun sampun sumadyo lan siaga. Ngrekaken para senopati Hardjoko Rata. Candrana Tosidana. Iye. Basuki sowan ning Beteng Kopur. Manunggalin bangsa kita. Tosidana. Eh madhep mungkin rono. Kok kita timbali? Iye, sampun. Becik ngadepmu ning Beteng Nagapura. Pengestu, Rama. Rama, kowe pangkatmu apa? Candrana. Candrana Tosidana. Inggih, kula. Ana dawuh kang bakal tak paringake marang kowe. Peperangan Tanjunganom mungsuh Kraton Hardjoko Rata durung rampung. Aku wis dapuk manggolo yudo Baryanti supaya metokake para prajurit ing Hardjoko Rata. Nanging Baryanti nyuwun supaya sliramu sakloron dadi senopati pengamping. Kula kalian Kakang Tosidana niku. Iya. Mula aku dawuh sliramu toto-toto pinangka senopati pengampingi Baryanti maju ning Hardjoko Rata. Majeng perang kali prajurit Hardjoko Rata. Iya. Kurang cetha apa piye? Lha kowe iki sagora. Wong prajurit didhawuhi perang kok isih bingung. Mboten kok bingung. Dijawab saguh apa ora. Ngono. Mboten bingung ya yang sepuh. Dono wilapa. Ning kula niku namung gumun. Gumune apa?
Lho kathah para prajurit pengpengan kok kula kaliyan Kakang Tosidono sing didhawuhi niku napa boten lanjut? Ya mergo prajurit sing pengpengan mau dipunjara. Ora bisa mandhegani dadi cucuk ngayuda. Sing dipatah Waryanti. Waryanti njaluk kanca rowange kowe karo Tosidono. Piye? Ada karata iki rada dol iki. Ngaten pripun nggih? Kula mukon nggih rumasi kawula ing mriki. Tanggil jawab wontenipun katentreman. Kula pun dawuhi majeng perang. Iye wani ora. Lho. Lah awake dhewe kok wani ora? Awake dhewe iki prajurit. Aku iki prajurit sampean prajurit. Ayo. Nenek iya ki ya iya, aning terus rembuke iki piye ngono lho. Lah saiki kowe sithik kepiye? Kowe sago apa ora wong aku karo kowe iki lak ora iso pisah. Lho nek aku nderek kersane Samanggala Yudha wae. Candrana sago. Kula sagah, nggih. Tosidono pi. Nggih, kowe ayo. Ora tingat-tingu kowe. Ngono mawon. Yen sago mengko yen bisa nggulung bendera Hadakarata. Bisa menang, okay. Mesti bakal diparingi ganjaran. Ganjaran wujudipun? Ayo orang ngerti, jenenge ganjaran ini warna-warna. Tegese kowe ndek labu-labet ana ing Tanjung Anom. Wah, sing cetha wonten ganjaran. Nah, ana ganjarane mbuh mengko mundhak pangkatmu, mbuh apa aku ora orang ngerti. Kuwi ra gumantung ning ngesane jenderal. Sago wae. Sago piye kene? Masa pandemi iki golek ganjaran angel e. Ora tok nyangi ya wis yo garing we. Tanggung aku sih okeh. Mula. Nggih, ana ganjaran. Kula purun majeng ngampingi Ndoro Waryanti. Menawi benjang kula kalian adik kula menika saged nelokaken prajurit saking Hadakarata. Kula wangsul beto kamenangan. Kula nyuwun bebungah. Apa bebungahe? Bebungahipun rening menika sampun kula pikir lan kula nam-nam. Bebungah kula saugur mangke menang nggih. Kula nyuwun pun gaupaken kalih Sutresni. Iya, Dajeng. Kene-kene. Maju. Kurang cetol kon kuno. Ngene maju ngene. Tosidono, ora edan lho. Ngopo to? Ora cremongan. Penjaluk. Kowe maturo. Nggih, kowe mau sago dadi senopati pengamping. Leres. Nelokake praja Hadakarata. Ning yen sesuk menang, apa panyuwunmu? Nyuwun kula pun dhaupaken kalian Sutresni. Karo anakku Sutresni. Iya. Ora. Ora kudune mawas. Sutresni kuwi sapa? Wis cetok. Sutresni kuwi putraku. Putrane Manggala Yudha angka siji ning Tanjung Anom. Lah iya. Dadi wani kuwi bakal nyuwun dhaup karo Sutresni. Ora ngilo marang bidokmu. Wis. Lah monggo. Monggo. Kowe iki ora waton monggamu. Iki gagal oleh ganjaran. Wis kacau iki. Menawi mboten pun parengaken nggih monggo. Menika panyuwunan kok. Samenika negari dalem badhe remuk monggo. Kowe iki ra edan to. Ngono ya sing lumrah wae. Sing lumrah apa? Aku apa-apa wis duwe kok. Mbok yo maturke kon jawabke karo wanita ngendi sapa? Kok dadi karo Sutresni? Kula niku pun tresna kalih panjenengan. Kira-kira mengko upama kelakon kowe dadi bojone Sutresni iki gelo apa ora? Ampun. Kok gek kowe gelo. Boten. Tak nguragat apa? Mbok wis karo Galiyem kae wae. Boten. Kula sampun tresna, kula kepengin sanget mendhapaken kalian Sutresni. Menika majeng perang menika awrat lho. Melayu mangke kula pecah. Nggih to, sampean mesti mboten urusi. Ayo prajurit kok ya. Dadi kowe mantep tenan. Oke, kowe menang.
kula wangsul pun dawuhaken. Romo kados pundi kok semunipun bombong dumateng Tosidana to? Manggala Yudha Sudiro. Ora tekesaku bombong karo Tosidana ki ora. Nek wong jenenge gegayuhan karepan. Lah mbok menapa pancen wis dipestekke dening Bathara yen Sutresna kuwi jodhone. Tosidana sapa ngerti? Ning kula mboten tresna wayang. Sesuk tresna suwe-suwe. Rupane kaya ngono. Ayo anggere ditlateni lak yo. Ning niki didusi sing. Lho panjenengan dalem kala wae ngendika kowe njal opo tak turuti ngaten to. Lah sakmenika panyuwun kula namung saugir mangke kula menang Sutres niki kedhapun dawuhaken kalih kula. Menawi nggih mboten kowe pun kula tak wangsul mawon. Ya. Ya wis. Wis. Ya. Tak tompo panyuwun. Yen sesuk kowe klakon menang gonmu perang tak dawuhke karo putraku Sutres. Nanging menapa ince kula saged nglampahi to? Ya alon-alon. Kowe manut marang Rama. Niki nek didusi ngoten sih apik. Mengene niki luntur. Iye. Apik. Rama kula aturi nyekseni menika pangandika kula. Bariyanti. Nuwun paring dawuh Rama. Tosidana lan Candrana wis saguh minangka senopati pengamping. Aku dawuh tatanan prajurit siaga ngluruk perang ning Haldakarata. Sendika mangestakaken jawab tilatanipun kula suwun Rama. Iya. Ayo. Tosidana, Candrana nderek. Sendika. Parang calon loro. Jari balong rono arang dan pamer. Ya ya ya. Romo Dono Wilopo. Kulo kepingin manjing putri Sanggar Pamujan. Mugi-mugi lampai pun Baryanti saged pikantuk karya. Lan perkawis Sutrisno saged tinggal sirep. Mugi-mugi kawon cawoto berkah. Monggo kulo Trisno ayo bawa. Sitakarwo bingah ingkang tanpa pepindhan bapa resi Sitakarwo sampun rawuh wonten ing pendhapi agung ing kadipaten Haldakarata sugeng rawuhipun awit berkah pangestu dalem Kanjeng Dipati Gandapati sowan kula mangke wiwujeng sungkem pangadepi kula mugi kunjuk. Kulo tampi dawah sami-sami, Bu. Semanten ugi kulo Rama. Kulo ki ngaturaken sungkem pangabekti kulo dhateng Rama Hardapati. Putraku nggir Gandaretna. Ya. Tak tampa pangestu kuwi tanpa nolong. Sangat panggen kula mundi Rama. Bapa Resi kula ingkang ngaten. Menika anak kula nama Gandaretna. Menika inggih sampun akeh diwasa. Ingkang wiwit punang bayi rikala semanten ical saking embanan. Nanging sak menika sampun wangsul wonten ing Kadipaten Haldakarata kepara kepara piyambakipun sampun akhir diwasa. Ini sampun wonten dalem sewu. Pinten-pinten taun? Yeah. Menika sinten? Iki Bapa Nujum Cakarwo saka ing cakar bumi minangka pengayom minangka bebeteng ing Kadipaten Haldakarata. Kula ora ngalani sliramu ngaturke bekti marang eyangmu. Ngaturaken sing tempang bekti kula yang resi. Iya.
sami-sami ayah gondor nonji. Ije, matur sembah nyuwuni yang resi. Wah, nanti kami tenggangan kula nyawangan ingkang putra sampun akhir diwoso. Wah, gagah sangat. Wong kula setri kok gagah menika dos pundi ta yang awis bias dimuka gagah sangat. Pun awit satu-satunya prajurit ingkang manjing ngayudo menika kados dene ingkang putra yang gondor nom. Yo putraku upama gagah ora tansah ora kendhat kaya dene aturanganku to. Eh inji leres kaji bapa resi ini kados pundi. Selak mboten sarontara sing manah kula. Kula kepengin mangertos kados pun kawisananipun wonten ing peperangan Kadipaten Haldakarata mengsah kalian para senopati-senopati ing kraton Panjungan. Kula sampun mranggili piyambak prajurit-prajurit saking Panjungan. Rikala semanten kula benajeng kalian Manggala Yudha angka kalih nami Manggala Yudha Sutresna. Manggala Yudha angka loro Sutresna nggih piyambakipun abenajeng kalian kula kula tamani gogok wasiat satemah Sutresna menika cemplung wonten ing segara geni. Sutresna mlebu ning segara geni. Kulo, ya, sampunipun piyambakipun meniko cemplung wonten segara geni badhe kulo pejahi dumadakan wonten ingkang mitulungi. Sapa sing mitulung? Ingkang mitulungi senopati naminipun Waryanti. Waryanti. Satemah kulo abenajeng kalian Waryanti Bandayuda. Ning pusakamu kok kewasiat tak kira ora bakal mbonto kalani. Mesti sung rampung gal. Mestinipun gogok wasiat menika kula tamaken dhateng Waryanti tumugeni pejah. Ning mboten Waryanti mati. Dereng. Kula tamaken gogok wasiat kok kula tamaken dening wanita. Sak temah gogok wasiat menika mejen. Gogok wasiat mejen. Inggih. Nek ngono gogok wasiat saiki wis nyancing ngono kok piye? Heh, mboten ateges nyancing. Nanging gogok wasiat menika pengatesipun dateng wanita. Satemah. Inggih. Kebetul saking umur kula menika sampun laduk napa kados pundi namaken gogok wasiat menika boten saged temomo sak menika. Lah, Pak Temah, kula mundur saking pabaratan. Punten dalem sewu kula kawon mengsah kalian Senopati Waryanti. Mongko minangka agula-guling Kadipaten Haldakarata mung sampeyan kowe. Sampeyan kan minangka bebeteng, sampeyan minangka pengayom. Wonten ing Haldakarata nek sampean sampun kawon lajeng pundi menapa kelampan Haldakarata ing samangke bari manungkul saking Panjungan sampun arit ing penggalih kalukan senajan to kula menika sampun kawon mungsah Waryanti nanging panjenengan tasih pitados dhateng kula kula sagah ngadepi prajurit-prajurit ing Panjungan ngantos pecating nyawa-nyawa kula lampahi. Mboten wonten tegesipun jararan panjenengan sampun kawon mengsah dhateng Waryanti. Mboten bali kelampan panjenengan saged mapaki dhateng kadigdayanipun Waryanti. Tan wungu mboten pikabuk damel Haldakarata bedhah. Bedhahipun Haldakarata manungkul dhateng Tanjungan. Punten dalem sewu Rama. Piye geus kudurekno? Menawi dipun keparengaken sinaosa kula menika tawestri nanging kula menika ugi sagah depani Bumi Haldakarata menika Rama arep kula ingkang badhe majeng perang
Gondorebno, siliramu ku jejering wanita. Ono paribasan, wanita munu tansah keseripet udet. Kedawa nyampin, yang kamu ora bakal bisa kelakuan. Gondorebno, tak jarwani, senopati anung-anunging. Tanjungan nom, kuwi podo ditoyo sekti mondro guno, ora tetes tapak baluning pandi sesani kulindu. Mungko seliramu wanita, eh? Nanging rakon to popo. Nanging Romo, rikolo kulo wonten kayangan menika, kulo sampun dipun welek olah kanuragan. Aji joyo, wijoyo. Iya, iya. Aji Joyo Wijayan dening Ibu Betari Listioning Rum. Malah keporo kula ugi diparingi pusaka awujud klinting resi. Klinting wasiat? Nggih, klinting wasiat Rama. Tak didayani klinting wasiat kepriye, Nggih? Wonten dalem sewu Rama. Menika wujudipun klinting wasiat. Wonten dalem sewu Ayah. Kula mawon niki madhepi prajurit Pritandongan Nom gogok wasiat menika kasektenipun linangkung engko kula saged mundur ngayu. Menapa panjenengan menika boten ngemuti panjenengan wanita mengsah prajurit-prajurit Tandongan Nom ingkang linangkung menapa mboten kasuran ing desa mangkene? Iya. Gogok wasiat wae kagungane Rama yang resi wae saiki wis mejen. Apa meneh pusakamu nggih? Punten dalem Sewu Rama, sinaosa menika wujud klinting wasiat nanging tasih dayanipun menika nyedhape-dhapi sanget. Menora sisip kuwi tumenggung Gandayuda sing adep ana kesah. Nggih. Ana apa? Pareng munjuk lepat usih pangapunten dalem. Aturune ngobilih kadipaten dalem sak menika dipun gecak perang dening Tanjungan. Digecak perang Tanjungan? Nggih. Malah caos uning ngobilih ingkang mandegani prajurit Palestri ingkang anama Waryanti. Waryanti. Dalam saya Romo menawi dipun keparangaken kula ingkang badhe ngadepi Romo nanging pun pangapunten wonten pangapetipun kalih tatahipun iya piye pasuryanipun cemeng larabe luruh menika ingkang nantang-nantang padha dalem sinopati pengapit abang lan ireng inggih wis nantang-nantang inggih ngir Gondorebno inggih kula jumbuh marang kesagumen ngarep menawa kowe saguh depani kadipaten Haldokoroto mongso boronggomu bakal mapakake senopati Tanjunganom sing kepingin bakal ngluruh oleh Haldokoroto ngestakaken dalu Rama punten dalem sewu Bandi sak derengipun ingkang putra yen Gondorono ingkang majeng kepareng kula badhe majeng wonten pabaratan mengsah Waryanti kula sagah ngadepi Kanjeng bagus yang perlu prajurit dipilih sing gamben-gamben kuat pertoke iki prajurit Tanjungan. Nggih, njun tambahin bae tuh, Pak. Ayo, yo. Sudi yo. Bae yo tuh dikare. Yo. Yo.
Hadokoro to ora duwe senopati liya. Wong tuwek. Kok kaya kowe saben-saben dijoke dadi senopati. Pancen aku dadi beteng e kok dipaten Hadokoro. Aku kudu maju ngadepi wong-wong panjungan. Dadi kowe keprayu mundur ngadepi aku. Saiki kowe isih kepengin ngadepi aku meneh. Kowe bakal senopati senopati Hadokoro to mung kowe ora ana liyane. Iya Bu Noto. Saiki kaprat. Saiki aku maju pindho. Aku bakal mateni kowe, Waryanti. Kowe bakal mateni aku? Yo. Pancen. Ampuh. Degdaya. Sesumbarmu kaya bedot na bumi. Itu nujum ing Hadokoro. Menawa aku ra bisa nungkulke wong-wong Tanjungan. Kowe bisa nungkulke senopati Tanjungan lan prajurit Tanjungan. Yen Waryanti wis temekan ing pati. Lah kelakon kok dandani dina iki kowe Waryanti. Tokno kadegdayanmu kasektenmu bakal tak adepi. Aku ora bakal mundur. Jadaku sing tak adepi. Kok ngarep? Kakak kaya bocah cilik dolanan. Kaya kono kok ngaku sopo? Wis, bleng mau tau tanggep dolanan, Pak. Aku ngetoke adi jahe kali dayan kulo kasantikan. Oh, apa ini mau ngetoke kade dayan lu kasetan kuto? Oh, jangan sok. Kok yang barian di kota dora kaya di kerasa di pijet si wae orai. Saya ini sekongan. Bisa. Bisa. Ngapa? Ngapa? Barian di. Weh, saya ini dipake. Sekarang di tamburinya nih. Aku gila aku ngetoke katik dayan wis tak tumplake kok dadi kowe ngene kowe iki wong opo katik dayanmu wis tak ketoke gegamanmu sing rong tak ketoke ayo isa ndek gegaman apa piandalmu apa isin aku bayar. Nobel amani gogok masyad mesti ora bakal tumomu mergo wis dadi pengapesan aku isin resik tak karwo ora tok waras aku isin kowe kepengen tak males aku dadi prajurit dadi betenge kadipaten Hadokoro to mungsuh Waryanti wae ora aku isin ora tok waras ya nek kowe pancen dadi penjal umum Resita Karno tanpa nono adi guna kasten yo tupu Hadokoro to ndi? Iki malah sing metu kok bakule pitik. Aja mung ijen. Dadi cakarwa oleh Kak. Eh, nanging aja banyak to Pak iki. Oke, mau ki resi cakarwa to. Oh, glangsar, glangsar. Ah wis glayaran wis brangkangan kaya ngono kok. Iki lagi dibuat pesik. Kae sing tuwa wae kaya ngono lho, kowe. Iki sik enom tandinono. Kok prajurit kene iki wagu-wagu to ya. Mau sing tuwa kuwi maune omongane banter banget lho. Bareng ditandangi tenan meh. Daden suwe. Eh wedhise ning ndi Le? Sampeyan iki ya prajurit po. Aku prajurit ana ing Hadokoro. Oh, beda karo ngene. Ming sitok. Ming siji. Ana ing mburi oke. Bakal ngadepi kowe kabeh. Oh, sing ngadepi kowe dhewe. Pokoke iki. Satriya iki mung siji ora bebarengan kaya kowe. Lho aku iki arep bareng ning nomor urute dhewe-dhewe ngene. Bayar dhewe-dhewe. Sik, kowe mau latihane karo sapa?
Engko ben ora anu, engko kok kok kowe muntir ngene. Muntir bareng ngene ora welno. Kowe kowe ora kira mesak. Heeh. Menawi mengsahipun menika tekap kula. Wani to kowe? Wani. Ha, tandangno. Amun dicekok tak papakne sik. Oh, yo Kang yo. Kowe wani yo. Aku arep golek kenet sik. Lah aku yo tetep wani yo. Yo. Rasa nggo gamelan ya ora apa-apa. Ora gamelan piye? Sut. Wes. Kok dhisik pemanasan. Ula suwe. Wong arep ditendang kok isih pemanasan. Awas, mati kowe. Mati kowe. Oh, tanpa gamelan kowe desa. Urung nek nganggo duduk der. Mesti ngirit ya. Ngirit. Beto ya. Eh, piye? Kowe arep kowe pasrah saiki apa ngundang balamu? Jajal sithik ya. Ambokmu napa aku iso menang? Oh iya, nomor urut 2. Nggih. Iki saiki kowe sing maju. Dengan apa kula? Engko aku kekantil tenan. Kowe wae sing maju. Nggih. Yo. Nah, nek iki rada timbang. Nek aku ora level mbok sejak iki. Beda kok. Latihan karo rae beda. Kowe pindho lho wis e. Iki nganggo latihan aku ora mau. Kowe mau wis kekantil iki, saiki wis gedupak iki. Uroro aku. Saiki dicoba. Kowe kembang. Kowe kembang iki. Ngadek meneh. Ngadek wae. Tanjungan men nek tiba ngadek meneh. Dik doyo wong tanjungan. Tiba jenggelek bali maneh. Yo. Hit. Mati. Jagone kalah sing metu babon. Ora apa-apa, saiki aku wani ngadepine iki. Ayo konak. Hei wong wedok. Kowe senopatine saka Aljokara to? Bener. Kowe iki senopatine Tanjungan. Iya, kowe lho. Iki. Senopati nomor 4, 5, 6. Abang Hir. Iya. Kowe sapa jenenge? Aku Gondor. Gondorno. Oh, jenenge wae kakek to. Senopati oleh Gondor. Aldokorata duwe senopati jeneng Gondor Tem. Gondor Tem to piye, Mas? Iki Gondorno. Gondor Tem to piye? Gondorno. Saman senopati. Iman-iman ayu. Bali wae. Tinimbang kowe mati ning kene bali wae aku arep ra mati durung iso mateni kowe tapi kowe bisa tarung to cepet maju bareng yo kena rasa yo siji Yeah!
bakal pindah. Lho. Aku rasa ngatek iki. Hei, aku rasa ngatek. Aku ditekno sik. Apa dhisik? Kowe guna-guna aku. Aduh. Sapa-sapa? Ya. Kok beli Romo Preso tanggang biaya mundur ngadep Senopati pengapit tetelo. Adik daya nulin weh. Kanti pusoko klinting wasiat. Senopati turun. Saiki kecekel, eh? Bareng kecekel kok. Niki mengkula ora iso ngadeg. Coba ngadeg. Nek pancen kowe iso. Eh? Angil. Ayo. Rasane pepes. Sambat to. Ayo sambat to. Kowe ra ngliling kowe. Aku arep omahe kok nganggo ditetah ora iso aku tepo. Ora iso ngadeg aku. Yo. Tolong. Wis, benerno. Kowe angel ya kan. Iya. Angel yo ndidan popor. Iya. Aku mau ora bak-bak. Dak sioro kowe iya ya. Anu nyur-nyur. Supados kawulan Hadakarata priksa. Menawi kula nggadahi Senopati ngelinangkung anak kula Gandarwa. Iya. Sak menika Senopati kalih menika pangewan-ewan wonten ing Sarejo. Lho, Sarejo Kanjeng. Nyuwun gesang Kanjeng. Nyuwun gesang. Urip. Nggih. Wis sakku. Minangka dadi Senopati ning Tanjunganom. Njaluk urip. Yo, kulo dawuh marang kowe. Senopati sing ireng jenenge sapa? Kula Tosidono. Tosidono. Bang sing abang sapa? Kula Candrana. Candra. Nggih. Eh, untuk adipati niki untune pasangan kok. Wis. Arep ucul kok kene aku. Heeh. Belawanan pasangan wonten dalam sewu Kanjeng. Kangge pengewan-ewan wonten ing Kabupaten Hadakarata. Iya. Perdhuwit kali menika disiksa. Duh, ngoten mawon. Sing temeng menika dipendhem mriku, Bang. Digawe ke gudang ati jero. Ampun. Ireng dipendhem kanjeng mriku. Ampun. Nyuwun-nyuwun kawelas. Niki medhem mriku pripun? Nyuwun kawelasan. Kakang Tosidono. Tosidono pendem urip-uripan teh mati. Ora mati kan. Ora apa-apa. Piye? Piye? Tak ketiba dalem piye? Perjuat bahwa engkau kalau pendemuri puripan, ablas bumi. Wah, kepis. Wah, pamer katik kalian. Eh, Senopati Tanjunganom pamer. Wah, lah ini. Padahal yang pripun, ini pun kan dikok, dipendem ablas bumi. Wah, yang ngono. Nek kau mau dipendem ablas bumi. Senopati sing sidiki, jeneng Candrana nggih gawekno anjang-anjang dipapanake ning dhuwur ing samuka karo ben mati kepanasan mati iki wis ana ora pokoke sampe bumi kok anjang-anjang ora pokoke sampe bumi kok iki iki aku mati mergo kepanasan mesti mati eh ayo amar kowe he sang adipati Gandapati iki aku nang ngerti coba iki aku ngene setane wong padha piye Gandapati kan ngono iso mabur Tosi tolong sambil spumir, kados putimer. Meniko, kafe sini pun tiang-tiang padu mana meniko. Eh tapi sangat wonten-wonten kemawon, ingkang kasetani pun saken ngampat di Mantoro, saken ngamblek. Nangis mantan opo-opo. Candrana Tosi tolong ambles bumi,
kalian mabur tetiru munduri peperangan. Pramilo dawuh kula dateng panjenengan siaga no prajurit ingkang kula tampung gambet dipun jagi kawontenan kadipaten Hayodokoro. Sendika sendika dawuh kanthi sendika mau aku digawe ke anjang-anjang. Oh, gawe ke anjang-anjang arti kerocok gaman aku. Wah, ya aku mabur. Iya. Brrrr, pikir. Aku nanggur kepada uang, ambles. Kepada uang, ambles. Benar aku nanggur. Ayo. Aku mabur. Buarang ada, wah, ada bocah ada ngundul layangan gue. Wah, aku kesabet-sabet kayaknya itu aku. Panis kayak. Wah, jenenge mabur ki ya ana anune, Je. Ini ya abot sing dikono. Ya terus ki mau ketansang ning wit anu kemangsang ning wit ringin kuwi aku. Ya abot iki kaya ngopo nyatane kaya aku mengko undu-unduane mesti cocok karo panjang kaku. Nah, nek ngene iki tegese awake dhewe lak wal saka pambujunge wong Adokarata. Waduh, terus ning lak urung iso nungkul ki awak dhewe mesti tetep ditutke mesti doyak arep tekan ngendi-ngendi ning wah iki wis ngerti ngerti nek aku iso mabur aku iso ambles kowe iso mabur mengko nek ketemu prajurit meneh saka Adokarata awake dhewe mesti saya di mbuh ra karuan mengko ngono sika sing wis ngerti pengapesane awake dhewe aku genti dipendem iso kok kowe genti dianjang-anjang. Lah ngarep ambles piye? Bali wae apa? Hah, Bali. Bali kowe mesti dadi pengewane-wane ning Tanjunganom. Iya ya, terus aku ra sister rabi. Oh. Tanjung Manggala Yudha Sudira mesti duka banget. Kowe mesti tateni, ayo. Lah kok kepiye iki? Monggo aku karepku nek menang to. Hmm. Menang kowe iso rabi karo Ndara Sutresni. Hmm. Aku tak karusi kemau. Sopo? Aku seneng karo Gondorno, Mang. Lah wong kowe kalah karo Gondorno kok seneng kepiye? Lah yo engko ditlateni. Wong kowe mek diiti-iti-iti kowe nglumpro kok. Eh, oh yo. Mau ki apa to kuwi? Hmm? Anune kok kaya klinik-klinik-klinik ngono terus wah rasane kaya pekes kae sih aku. Mongko kae mau mek gamah dienggo dodol es lho ya. Oh yo, klinik-klinik-klinik. Oh, kok dadi sangko ngeluk ke awake dhewe. Lurahe prajuritnya mlayu ngono mau. Piye sih? Saiki carane kepiye supaya awake dhewe iki menang? Hmm. Ya, panjang kaku iso klakon. Aku ya kudu iso klakon. Ya mau. Iso dibujuk karo Gondor Rukem. Gondor anu sapa? Gondor no mau. Terus awake dhewe arep kudu sambat karo sapa? Sambat karo gurune awake dhewe. Sopo? Sing paling sing mulang guru karo awake dhewe. Hmm. Bapakku. Ya yo. Yo. Ngono awake dhewe. Ewang-ewang ngono kan. Yo yo. Yo.
bugar le. Tapi, wah, bapak guru. Aduh, bapak guru tangguh buatan panggil. Ayo, ngopo aku ini? Saat ini kau kata udah-udahan ini pun. Ngopo kau udah-udahan ini? Sampai tangguh buatan nanti pinangki saat ini kok. Ngeringetan. Saradane saya wis wiwit dhisik aku pancen dhewe saradan kaya ngono. Nek mboten cetha Jaya Kawijayan sing tak gadhuke ilang kabeh. Lho. Sedaya isa. Kowe iso mabur saka sapa? Panjen. Kowe iso ngembles saka sapa? Panjen. Ngopo kowe kok dhek tak getuh? Ngelih apa? Boten. Apa dah menang wae? Nggih namung kangen kalih panjenengan. Aku kerasa. Kula nggih kerasa. Eh ngene-ngene iki. Aja melu-melu aku. Kula jemah. Ngoten niku nyetrum. Yo. Piye? Kula kalih adek kula niku rak tenanipun pun dawuh majeng perang kalian pepundhen kula. Wonten Hadokorata. Terus? Lah, sambunge ngopo? Ya engko sik to. Lah, kula niku rak kepanggih prajurit saking Hadokorata. Perang, perang. Nggih, terus. Wah. Lha senopati pengapit. Pengapitipun senopati Waryanti. Kecepeng Senopati Hadokorata niku namine Gondorno. Putri kagungan apa mau? Pusaka. Ngoten niku. Terus kowe lopes. Katanto Sidono nggih nglumpuk diumpuli kene-kene ngoten kok aku bek. Kowe kalah. Caloro kalah. Kok iso? Lah, lagi iso mawon kurangane apa? Kowe iki tak blompal. Tak tok. Kok iso dadi kalah? Ngisen-isen ke bapak guru to. Lha ning nyatane nggih kalah kok. Yes. Iki apik lho. Bapak guru iki umpamane pas mlampah-mlampah tiba ngono. Ditulungi ngono. Masih nulungi mah wedi lho. Iki lara setep kok. Wis kiriwan iki. Oh nggih, mergo kadigayane kasep. Kalah lho kene ngrasani opo-opo. Wah, kula kecepeng. Terus sak banjur. Lah, Kakanto Sidono dipendhem urip-uripan. Dipendhem nggih. Kowe iki pendhem wae kepung. Lho, kok ora wis tak paringi tak bluwentas supaya iso pingin. Nggih, ambles Bu. Ambles Bu. Lange, lha iya. Kulo niku pun pendem. Kulo lajeng ambles sisan. Nah, duh. Lange ambles, ambles pamunggah. Ayo wis, rampung to perkarane. Apa sing tak kotak? Ben lho, lha kulo nggih terus dicepeng niku wae supaya ora ambles bumi kulo dianjang-anjang. Krocok gaman mabur kulo. Lah, ayo pas to pomo iso mabur. Lah nggih, niki lha tegese dereng saken nungkulke Hadokorata. Lah niku kleru. Lah kelirune pripun? Ninggal nyelokke bapa sing saben dinane krak ngedruk lemah ping telu bro. Bro. Lagi aku cedul. Ngopo kok kowe dak do ngremini? Wau niku pun kula copi. Nek kala semono aku tak wis matur wis kandha. Kowe nek ana perkara apa-apa kok kudu ngomong to kok. Sikil ngedruk sikil kaping telu. Jeluk siloro telu papat lagi kono limon kuwi perkarane wau niku pun kula coba ngoten niku malah semute mudal kula dereng gedruk sampean ya selancang metu aku wis sate roko wedok nges kadang lah nggih niki nuwun terjenah medal karmu terus piye niki ngeten mat kaya mangkat suwe-suwe. Ning jenengan. Jenengan kalih ngeten iki lho Bapak Guru. Ngoten niku. Ya jujur. Terus piye? Pirang ngeces karepmu piye?
niki senajan to aurat kados pundi. Heeh. Kula niku tetep nyuwun pangayoman, nyuwun senjata pitulung amrih kula kedah saged nungkulaken prajurit Hadoparata. Niki awit napa tukone. Nah. Kula niku rumiyin pun dawuh dhateng Ndara Sudira. Kula sepurun menawi mangke kula saged menang. Kula nyuwun pun dhawuhaken kalian Sutresna. Aku lho nggih dadi dhewe pepenginan. Kula nek nglakon kowe menang, dan kau aku Sutresna. Kula nggih kaya wis kula menang saged mukul harga bedol. Harga enak sakake aku. Lah kesetrum iki lho niki. Kulo pengen kali si gondor rukem niku wau. Gondor rukem? Kowe gondorno. Ini lho Mat, Mamat. Karo wong tuwa kok. Kayak lucu kok. Persis terlalu. Kowe kepengen iso menang. Nggih. Gampang. Ning ono sarakan salono. Nggih. Waduh, bos. Mboten amrat to. Mboten apa. Eh, gah. Kowe pengen apa? Kula rabi kali gondorno. Nungkulaken Hadoparata. Lho. Ampun mriko-mriko mengke iso dadi. Eh. Mulike tekan kono ya. Arep muruk arep ngandani. Lah kok malah kok jengkang sampe ora bali. Oh, lah ngoten. Untung aku ora bali. Nggih, sapa sing tak senengi? Sing tak senengi Gondorna. Tak eling-elingi. Sak durunge kowe bakal ketemu karo Gondorna. Nggih. Kanggo rapal. Oh, dirapal. Nggih. Salah bawa kudu nganggo rapal. Oh, nggih. Kene. Nggih. Cek to. Aku keju dhewe aku sesuk. Ditirokke aku, nggih, eling-eling. Nggih. Duk ring. Apa ya mek. Duk ring. Eling ta. Duk ring. Wis tau tak pet kandhani kok dibis. Kuwi sing rapasen pundi to? Pangku pun paring mligi kanggo iki kok. Pemikat wanita. Supaya iso nyerak. Duk ring. Duk ring. Wek jing. Wek jing. Wek. Oh, wek. Wek jing. Wek. Wek jing. Pul. Terus pul. Iya. Teng. Apa ya? Terer. Rada kelingan. Ceng. Teng. Oh, teng. Teng apa ceng? Teng. Oh, teng. Solah barane. Duk ring. Duk ring. Endu ring. Terus sing kedua. Wek cing. Wek. Iya. Ngoten iku nggonmu ora paling ora cocok karo latihmu ku ten. Ora mandi. Wek cing. Pul. Kokah banget to. Okay. Ora kali okay. Isih kurang siji. Teng cerer. Mumpung pentel. Teng cerer. Sirik ya, terus pentel. Heeh. Nggih, pentel. Kowe ku. Cerer. Ora mandi nek pentel. Ping 16 ngono. Ora kena bocahe mahmu medhewe. Cerer to. Coba dikwe. Dibaktekake. Ayo, ndul ceng kok ceng. Ndul. Ndul ring. Ya.
Wek, pu, bul. Singkari dhewe. Ora ngono tangane ngene. Teng, teng. Oh. Teng, teng utukno, utukno nek ngono ora iso. Teng, teng. Iki kudu ditindakake teng arepe Gondorno. Teng Gondorno. Wis. Cetak ya. Pun jelas cetak. Ya. Terus kowe njaluk butuh ilmu. Gene sing cendak mawon sih. Sing cendak. Ayo isane iki aku panjen iku. Kuwi panjen terapalku kaya ngono kuwi. Teng teng. Sing kare deteng cer. Teng tamane aja lali. Teng teng. Teng cer. Terapal opo? Teng. Kepengen ora nek ora kepengen arek karo Gondo. Nggih, mo. Ora takon nek ora tok teng teng kuwi mau. Oh nggih. Jek kowe. Kula supaya kula niku mangke iso dawuh kalih Sutresni. Ha. Ya carita. Lah nggih. Nyuwun rapale napa? Oh ya. Dih, kok dadak ngeling-eling. Kejaba sak durunge kowe ketemu karo bocah sing tok seneng iki. Nggih. Ki ana syaratan sarana. Napa? Wujudnya ra sepele. Wujudnya sepele. Nggih. Ning gedhe kasiate. Oh, wujudnya sepele gedhe kasiate iki. Niki. Iya. Kaca paesan. Ora kaca paesan. Aja disik lakon kowe. Mboten. Niki niku wujude niku kaya kaca ta niku. Iki jerone pukul. Nggih. Kasiate upama iki tok leletke dengkul. Kabeh wong kepengin arep ngantem dengkul iku. Wah, niku jenenge marati bapes. Kok dhisik. Ana syarat sak durunge. Tembunge kudu ana disrateni syarat kuwi dhisik. Supaya ora mateni kowe, ora mandemi kowe. Nggih. Upama iki lakon tak delehke nang pipimu. Nggih. Wong sing ngetke do kepranan kok kowe arep ngantemi. Ora. Seneng koyo sutrene kepencet kalih kula. Iya. Nggih, cetha. Nggih. Wis ora nggo apa-apa kuwi. Kula mboten ngangge, kula mboten ngangge pupur niku. Ora, kowe dhewe cukup ndundureng. Mboten ngangge apa? Ora, mboten ketemu. Bocah iki wis wis seneng. Ora guru apa, ora sampean ora sportif, ora aku lali. Engko lali, engko mung kandhani aku lali. Ora, ora, nggih. Cukup niku. Oh, nggih. Cek, cek apa? Ciwalang kene. Oh iya. Kuwi aku kan. Wonten rapale to niku. Sedurunge aku niku. Sapa sing tok ancas bocah wadon iki mau tak undhake rapale. Cita langkati kok beluk. Piye? Bul bul semangka, semangka. Ngono. Nganggo semangka, nganggo semangka iki sekwaku kok. Nek popo bul nggen kula. Piye? Popo bul wae nggen kula. Semangka ngene niku. Wis tetep. Cita langkati kok beluk dem dem. Semangka, semangka. Wes to, aku percaya. Engko nek bocah sing tak senengi bakal ketemu kowe. Wes yo. Go, nggih. Ulun nyejo ngono karo metu. Monggo, monggo Bapak Guru. Wah, arep kaya ngono kae gedaya lho. Lek dewa liyane kae ana ora? Ku kae digdaya kuwi wis oleh kowe pengasihanmu kuwi. Kowe mau popok bol no. Nduring popok bol. Apa mau terusan? Lah apa sertamu? Teng-teng cer. Iki sesuk tetep tak tamake. Karo calon garwaku Diajeng Sutris. Aku tak mlebu ning Haldokoroto. Heeh. Coba tak limpekke para prajurit Haldokoroto nek temenane Gondorno. Aku ning taman. Yo, ajeng ana. Heeh. Ana ana. Aku ana. Aku tak ana. Yo, yo, yo. Nih, aku ini.
saiki iki apa-apa dirembuk sing apik-apik wae. Ora usah perang, nek perang iki malah kesel ning aku. Ora bisa. Sing baku kowe uga saiki kudu tekaning pang. Hei. Senopati apa? Hei. Maju adikku aku. Iya sih toh. Aku tak ambekan sih. Teng, hey. Teng, cer. Iki kepiye to mesti jabrang kok malah. Apa mau? Senopati apa? Teng, teng, cer. Jing. Aduh, utane ngopo utane iki mau? Rada kurang saon. Ndur, ndureng. Teng, teng. Piye? Aku iki mikir ngajak perang kok malah dadi kok teng-teng cara pane. Ndureng. Wek, wek. Wek. Wek jengah duh ring wek jeng kok ketemu Senopati gendeng kaya ngene bu ha empuk empuk bu ceng bingung ku lho. Aja gawe bingungku. Agetan aku. Cengcer. Iki ya ngopo ngono lho. Duduring. Wek, wek, jing. Buk, buk, bul. Ceng, ceng, cer. Teng, cer. Teng, jeng, keleru. Teng. Teng, gitu. Senopati kok lucu ya sampean? Lucu no, ora lucu seneni sutradara. Suwe-suwe kok ya ngane-anehi. Andu-andu areng, wek-wek ejing. Puk-puk bul. Teng teng ateng teng cer. Wis genep nek iki mau. Wis. Rasane piye? Rasane kepiye? Ya mung aneh bae, Senopati kok lucu. Wah, urung aja sih iki ketoke, Lek. Ana sing kleru apa ya? Ora iki. Ndureng we wajing pok-pok bul ateng-ateng cer. Cer. Ping telu cer. Oh lho aku dolananku mbiyen gek cilik. Ada momet aku. Apa kowe mau? Kowe tembangan apa kowe mau? Ndunduring. Ndunduring kuwi mbiyen dolananku gek cilik. Ndunduring iki ra randu-randu garing iki to. Oh, malah ngerti. Oh iya ngerti wong kowe dolananku mbiyen kok. Nek wek-wek jing. Wek-wek jing. Oh ngono. Ngono. Mau terus apa iki mau? Terus pok-pok bul. Kapuk-kapuke mabul. Oh kapuk-kapuke mabul. Nek ceng-ceng cer. Kok ceng-ceng cer. Teng. Teng teng kelenteng kelenteng kelentenge padha cecer. Teng to. Teng. Oh ora cegak. Ora ya kok ceng ki apa? Teng. Teng. Teng teng cer. Apa mau? Kelentenge kenteng-kenteng kecer. Apik ya. Kok lucu to? Ah, kono ya lucu. Sesuk iki tak tamatke kok ya rada manis. Sapa jenengmu, Mang? Candrono. Oh, Candrono. Hmm. Ora medeni ya. Mau pisanan raine abang beranak. Lho, lek sampean ki namatke aku urung tamat tenan. Ditrateni to? Kok ditrateni? Kaya apa bae? Ini nak dipigur apa lho? Ya, gak mau medeni tikus. Dia jenggondorek no. Kok alus? Aku ke alus ya iso.
kasar ya wis kulino. Oh, dia jen. Wah, lirik aneh jen. Wis ora sah perang baik. Ya? Iya, ini orang juga ada wilayah yang menunggu. Aduh, kiai putia anesun. Ini tak tamat-tamatnya loh, dati manis banget loh, sampai yang ini. Langgap ono gambare namung enter sampean. Ngapusi. Ngeyel. Bali. Aku ki ora seneng nyawang wong lanang sing ora duweni rasa tanggung jawab. Ora seneng tanggung jawab piye ta? Kulo niku ya tanggung jawab. Nek pancen saguh ya saguh. Kok dadi kaya ngene? Ana perang niku kudu ana. Ana, ana, ana. Kudu nganggo leren, nganggo ngaso.
Saumpama kowe kepengin leren, kepengin ngasuh ora ning papan kene. No. Ngono. Ning pojok kono. Mboten apa ning wong sing penting iki kabeh iki wong men kahanane iki ndang. Pek, terus ngopo nek kok ngono kuwi malah dandan barang ning kene. Ngakune prejulit kok kaya ngono. Ciwalang kaci kok beluk. Ciwalang kaci kok beluk. Mata kowe. Mata. Eh. Nek arep ngasora ning kene, ning kono. Ono ngendi? Kono lho pojok kae. Gone kene wae oleh kok dadak rono-rono. Kok wong ki sing piye? Aku ki kaya ngopo? Lekku tresno marang kowe, Sutresni. Pedah-pedahe aku kepengin duwe bojo ayu. Duwe bojo sing kajen keringan. Berangkat dulu kok yo. Piye? Sito kepiye? Aku kok deg-degan yo nyawang saiki. Kepiye? Kaya macan ngono. Orang kok dadi beda. Dadi bagus e kaya ngono kuwi. Kok beda karo mau? Sopo? Iki tok. Tok si Dono. Tenan apa? Wah, kepiye? Apa? Dadi deg-degan aku nyawang kowe. Nek sik jeneng deg-degan kuwi tegese kowe bakal gathuk karo aku. Apa sing dadi penjalukku mesti bakal kelakon. Ye. Kowe mau kandha nek kesel. Perang kuwi abot kok ya. Iya. Piye upama aku tapi jeti sik wae apa piye? Jeti. Heeh. Nek iki. Iya ning ngendi kene wae ra sadodo. Ayo ra ning dhuwur kowe kok ya nek ning dhuwur aku ya rekoso ya lemijeti. Aku nang dhuwur apa-apa wis. Aku. Oh, kene ya. Wis. Durung. Oh. Aku ki mau ki nyawang ki kok. Kaya ngerti kaya memedi ngono lho. Kok saiki kok beda rupamu? Kok dadi bagus? Ya ora sasok ngono kuwi. Ning aku kepengin ngerti. Iki mau kondo seneng tau karo aku. Kuwi senengmu kuwi tenan apa ora? Lahir terus sing batin. Ora bakal ngapusi. Ora. Coba mumpung ra ono sapa-sapa. Piye? Ya dibuktekke to nek tresno karo aku. Jaluk slendro apa pira? Eh? Ngono tak lateni. Aku palaku mau apa ya? Orang kuat gonku. Dora. Ayo situ kok ora situ ki piye to? Aku perjurit-perjurit kroco ada ngguyu. Wong ki nek ra seneng ki mesti ngono kae kok. Ya, mergo angkatane ra bener to. Orang kuat gonku prontok. Lepok nak kuat ki ngopo? Saking kangenku marang sliramu. Ayo marang tiko deh wang mane. Thank you.
Niki Ndara Sutresni. Ayo, Kakangku Sutresni. Nggih. Menika sampun pratela menawi sampun dados semah kula. Bener ngono, Yajeng? Inggih, Kang Bo. Iya. Lahir batin. Inggih. Lahir batin ora timbangan aku pupuran meneh lho. Lho kok nganggo pupur? Tosih. Iya, nek pancen diajeng Sutresni. Ya wis tresno marang kowe ta Sidono. Nggih. Engko nggari matur ana ngersane Rama Manggala Yusuf. Iya, nggih. Lah saiki aku tak takon. Injih, Candrana. Kula Ndara. Iki kowe kok ya wis gandeng putri. Menika mesti kaning warih. Setan. Mesti kaning warih iki apa? Iki apa? Warih iki banyu lho. Nah, ora nggih. Mesti kaning banyu iki apa? Tunggale Tirta Mandira. Ora kok. KRT Tirta Mandira. Iya. Enceng-enceng jenenge. Menika putra saking Kadipaten Hadoko Rata. Iki putri. Sesilih nggih. Iya menika Senopati. Nggih, kula pun Gandaretno. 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 Nggih. Kok minangka Senopati? Hadoko Rata. Lho kok saiki kowe iso bebarengan? Menika elok ing kawontenan elok ing lelakon. Ning kene iki lho, gumune ngatiku saiki putri Hadoko Rata wis tok gandeng. Mergi teng-teng cer. Apa kuwi? Kula teng-teng cer. Cetane saiki kuwi bisa nelokake Senopati Hadoko Rata sapa jenengmu wae? Gandaretno. Nah, Gandar matura karo Ndara Waryanti kuwi Senopati. Senopati nomor 3. Kula bisa sampun matur kalian Kanjeng Rama menawi Hadoko Rata menika badhe nyawiji manungkul dhateng kanjengan. Kaya ngono kuwi ndikane ramamu. Nggih. Merga kowe saiki wis bebarengan karo Senopati Tanjunganom Candrana. Leres. Mila Hadoko Rata menika manunggal kalian Tanjunganom tanpa peperangan. Kaya ngono kuwi. Nggih. Kaya ngono kuwi sing dikersake Kanjeng Rama Manggala Yudha Sudira. Yen ngono, saiki ayo kowe padha tak suwangke
sowan bebarengan ana ngersane Rama Manggala ya Gusti. Monggo monggo.